Iki dino aku karo bojoku ame makan siang cah. Dadi iki aku ngejak bojoku mangan sing ning Bluro ae sing tipis-tipis ae cedhak ka omah pokoke. Nah iki cah aku wis teko iki lokasine. Nah iki jenenge Warung Kawin Pedias. Nah iki yo saka jenenge Medieni ngene iki. Nah iki aku lagi milih menune cah. Iki ning kene ku spesialis geprek bakar yo. Dadi niki aku pasine yo pesen geprek bakar ya cah. Nah iki aku lagi ngulek telak. Kalian bisa lihat nek ngulek sampai lembut ngene iki. Nah iki sing menu geprek biasanya juga ada cah, tapi nek aku ini seneng sing geprek buah kartel buah kare Medieni koyo ngene iki cah. Nah iki juga apa tempatnya nyaman, luas cah. Iki saka njaba yo luas terus ning jero juga luas berasean sisan. Nah iki pesenanku teko siji-siji cah. Aku bosan telung menu patang menu ding iki akeh wis pokoke pengen tak coba siji-siji. Nah iki cah penampakan menu sing tak pesen ternyata wakil juga yang menu sing tak pesen, tapi iki aku iku cah ngiler jujur iki ngedit iki karo ngiler iki. Santapan pertama iki nasi kempul cah, isine cumi hitam, nasi daun jeruk karo endog dadar. No delok enak ngene iki. Oh iya juga ono terine juga ding lali aku. Nah iki cah santapane ngenah tenan iki wis karo perut keroncongan dileboni ngene iki joget-joget cah perut cah. Iki juga cumine gak alot belas cah, padahal aku iku nek cumi hitam ku gak seneng lho, tapi nek kene seneng aku cah. Nah iki geprek bakare cah iki ono aroma smoky neno tak muangan sik lho delok. Ngenah tenan iki cah rasane delok. Terus iki juga ono bayam crispy-ne cah tak tuambahi karo geprek iki kombinasi sing epic wis. Iki aku juga coba telur dadar penyete cah iki spesialnya ono bumbu hitame kok bumbu Madura lho cah iki rasane pedes enak wis cocok nah. Delah ngerispy banget iki telure cah. Nah, kalian nek rene saranku nek pas makan siang ayo cah soal iki enak diku makan siang. Sing pengen snack iso nyoba sempolan iki cah iki sempolan ayam dengan bumbu Bangkok. Iki bumbune nggih dhewe cah dadine sewedep wis. Terus juga iki nasi kempule mau 20.000 ya cah plus es teh sak paket iki. Sing pengen seger-seger juga bisa es kepal Milo cah iki rasanya nyoklat banget. Nah ini jenenge Warung Kawin Pedas cah. Untuk lokasi kalian bisa map langsung aja. Iki buka jam 09.00 sampai 21. Harga mulai 10 ribuan cara bakal bikin kantong kalian jebol. Available GrabFood, ShopeeFood atau delivery ya wis jolari dilarisi.